Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa, selamat pagi. Ape dari tangi turu gak gelem jabut kipas, gak gelem apa kae nganu nih korden. Ape nganu tak ngelimpeti selimut dulu guys. Mbak Isma bar nyuci kali iki ape tak penderi kok di penderi sik guys. Pokok jangan bosen-bosen nonton kegiatannya Mbak Isma sehari-hari neng rumah ya pemirsa. Tadi kengko apa masak? Mbak Isma belum masak pemirsa. Berarti jak ngonten kayak awake terus abur. Duh. Berarti tangan ini rotok kawan. Diperi wis bangun nanti mah. Nek tangan turu mesti iki aku selimutnya tak lempet ini ben gak melang kerah. Setiap man bangun tidur tak tonton ini bisa seperti ini. Pokoknya setiap bangun tidur harus membersihkan tempat tidur. Terus yang kedua, apa jemur pakaian dhisik ki Mbak Isma mau nyuci dik mau. Wis apa jenenge? Nyapu, nyuci ambek cuci piring pemirsa. Saiki genten ape jemur iku mbahan lagi masak. Sebelum masak ki Mbak Isma kali iki mau masak sop buntut daging sapi, buntute kalau mek onggone mak demis ya pemirsa. Saiki petak sop sopno Dik Peri. Dinge Dik Peri mak apa jenenge iki? Oh jaring urang. Jaring urang ya untuk pemirsa. Nganggo umpan apa roti. Ya lumayan tak dikek pleaser urung iso masak, urung iso ngurusi ya pemirsa. Mbah petik apa? Senengane ditepung deh, tepung sasan lho, diciken urange, tapi cilik-cilik jane nak dibothok apa digewek peyek enak pemirsa. Aku tak ngedono anu. Mari kita ngedono buntute. Buntut sapi. Nah. Ono. Iki orangnya itu samene lumayan. Pakai nenggone. Udang pinter ya. Iso dhewe jare. Iya, Mbak. Engko tak jipuk buntute saja sing iki daging iki wijek jatah panitia pemirsa kan dapat sekilo jatah omah setengah. Duh, ape tak rendam dulu jek jadi es soalnya dikekne freezer. Dan kali ini Mbak Isma apa mau susi beras apa iki digono kene ae sik. Nah. Masak apa, Mak? Tak jipuk kembali. Iki wis cuciannya wis ready kaya mentar. Tapi tak pentet dulu. Basik setelah kayak masak.
selesai pemirsa. Kayak mendari. Terus apa masak potong-potong. Loh. Sop-sopane lali ngetokno. Lupa guys. Kemarin titip Deni enek kembang kol guys, golek sing 3000 lengkap biasanya. Enek kembang kol, kentang, wortel, pokok-pokok gak ada iki kembang kol kali iki. Tapi enek kentangnya sak uduk. Enek buncis, enek wortel. Apa mesti si beras dulu. Sampai mek beras dulu pemirsa. Masa gak tahu akeh cukup 2. Loro tok ngene pemirsa mbek semuanya. Soalnya kalau gak entek mampu. Soalnya mampu mbek diperi tok iki. Terus orang nduk pesawat. Soalnya tak dekek ngisor. Kita khususi. Kita lanjut iris-iris. Ya nek kembang, nek kol, bikol, wortel, terus kentang, daun seledri, onslang sama buncis. Pas iki enek sing 2000 tapi gak popok, cuma tinggal ngemi ngono kae pemirsa. Enek kentange cuma 2000, iki 3000. Biasanya tiga kembang kol. Tapi kemungkinan gak enek pas gak enek kembang kol guys. Besok mau diperi ben makme ben seger. Tapi peri iki malah gak patek seneng jane. Sopi seneng sambel jangan lodeh kuwi pemirsa. Kesukaan nih peri. Soalnya doyan pedes bocah kuwi. Apa ae doyan dikeki mangan apa ae iki bocah nriman. Gak tahu kudu njaluk ngene, kudu njaluk ngono gak pernah. Apa sing tak masak ya mesti dimaem. Gak pernah rewel. Kadang enek bocah sing mangan rewel njaluk kae. Nek peri iki ora tahu ya njaluk reno-reno bangsa. Duit gitu. Ini kita cuci nanti ya. Potong sekalian. Wah, besoknya landep banget. Anyar sih. Kasih air dulu. Guys, durasinya paling panjang Pak Bobo pemirsa. Terakhir kelihatannya banyak sekali. Kita ora disutingno semua ya. Nek dari kita bangun tidur sampai
siang akeh pemirsa pekerjaan rumah. Mbak Isma ya suwi banget gak pernah ngesop, jarang. Sop ki sehat, untuk kesehatan. Bodi gede. Dan pemirsa, oleh gak ndang medok-medok. Terus buncis ini sedep-sedepan. Ngesok pol gampang, simpel. Anggone brambang goreng wis. Pokoknya ya pemirsa, pakai sup buntut sapi. Jadi nek buntut iki enake disop. Sing mari sedep iki daun bawang mbek seledri. So, goreng brambang goreng. Sop nek enek kole yo gak sedep. Pokok iki bumbu pepek ya. Langsung diirisi seperti ini. Wis kurang lebih pemirsa. Ini buntutnya masih tak rendam, kita ngecei berambang goreng. Untuk berambang goreng kuning sebelah gini. Lanjut isi berambang. Sayur sop itu nek enek brambang goreng gak sedep pemirsa. Kudu enek brambang goreng. Bisma petuk minyak dhisik sama masakku. Wis matikan dulu ya, nanti kita lanjut lagi. Ki brambange ki daun itu iki wis tak siapno airnya nggodhog sayurane pemirsa. Lagi buntutnya kita rebus ning gini. Masukkan pemirsa sayurane. Soalnya kita agak lama, jadi kita rebus dulu. Buntutnya kita rebus.
yang kene di guys, sing cilik-cilik rasa diketoki, langsung kita masukkan segede, tak cipuki dagingnya ben tak iris-iris neh sing dagingnya iki gede, tak irisi dagingnya guys. Buntut ketok angel ora, tak ketoki cocor kayak. Kok terakhir kita iki bumbunya juga wis tak siapno, bawang putih ambek lada, terus penyedap rasa, terakhir sayurane. Oke, tak bumboni guys. Terakhir balungane sop buntut, kita masukkan sayuran mantap. Terakhir kok brambang goreng, kita goreng dhisik. Monggo merapat sapa sing apen njaluk sop buntut sapi. Sop buntut sapi. Masak tak lap biar gak rusuh guys. Nek mak sop mak. Sop iki tak awak sing seneng. Masakane cah cilik iki. Terus kita tes rasa guys, matang pemirsa, tarik brambang gorengnya terakhir. Mantap. Orang kalpo. Takarannya ya satu kok. Gurih-gurihnya. Lanjut goreng brambang. Goreng. Pas es rasa wis pas pemirsa, tinggal wis mateng ki nunggu brambang goreng saja. Wis brambang sudah masak kali ini selesai. Terima kasih, semoga kegiatan Mbak Isma ya pemirsa kali ini masak sambil bersih-bersih rumah. Wis ngono ae kontene Mbak Isma
Pamit dhisik. Terima kasih sing wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma ngeki semangat saran masukan ya. Ditonton terus iklannya wis gak di-skip. Mbak Isma pamit titik-titik lo ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.